Jangan lupa tekan tombol subscribe. Selamat menonton. Alhamdulillah ya Ted. Ya alhamdulillah ya. Kita masih diberi umur panjang, bisa bertemu lagi di bulan suci, bulan Ramadan Yang penuh berkah. Amin ya Allah. Ini ngomong babakan Ramadan, Iya bos. bulan yang paling top lah nek aku ya. Contohnya iki, kowe kerja, kowe dihitung ibadah. Kowe turu karo ngoroke lho. Kuwi dihitung ibadah. Apa maneh pahalane dilipat gandake. Loh, sing tenan Ted. Yakin dilipat gandakan. Iya. Wes. Sesuk aku tak turu ning kerjaan ya Ted. Lho. Piye turun kerjaan? Ya ben dilipat gandakan. Ya ora ngono to maksude iki. Dan bagus, rata wadus. Kowe kesel bareng kerja terus turu lah kuwi entuk pahala dilipat gandakan. Ora kok turunin kerjaan. Nek contone sing apik, gugah wong sahur. Sok iki. Ben poso sesuk ya. Iya, iso gen poso gak kawanan. Mesakne jomblo. Bener. Mergo jomblo kuwi lak sahur sing gugah alarm. Larang ono satpam komplek. Masalah ya aku tau jomblo. Iki persiapan, ya toh. Aku ya harus istirahat, aku ya persiapan. Ya oke? Oke, Oke. tak gugah nih kabeh. Siap. Warga sekitar sekecamatan Benda Kota Tangerang. Oke kabeh. Siap. Oke, laksanakan. Matur Ayo. suwun bosku. Siap. Ilmune sharing-sharing ya. Ya, siap. Bulan Ramadan, bulan penuh berkah. Perbuatan baik dilipat gandakan. Oh, ya. Gugai wong sahur. Ben ora telak sahore, ben poso. Cocok. Ya. Wayang sahur ki. Ya, sahur, wayang sahur. Sahur, sahur. Hei, ya. Sahur. Sahur. Kok kencang lagi jam 12 sahur. Loh, masa jam 12 sih? Lagi jam 12 menit. Gemblong aku. Apa meneh? Sahur lebih cepat itu lebih baik karena besok bukannya juga lebih cepat. Wong edan, saiki gundulmu kuwi. Loh, sing gundul ki kowe, iki lho gundul, kayak bakso. Gak jak sahur kok anyaman. Nah, gak elem dak turune, wis.